tasakuran lulus wisudawan farmasi ingkang asma Genduk Betty Febiani Harminta uang Pak jenenge ketok ya ketok iki sakuran iki syukur sani Gusti kang maha kawasa lumantar kang putra kekalih ngoten nggih Pak Tono nggih tenang putra iki muga-muga besok putra kekalih ini saged migunani tumrap nusa luan bangsa migunani dhateng tiyang tanah sepah tumrami migunani tumrap agami tur negarinipun nggih ingkang angka kalih nggih tasakuran kitana anak ingkang angka kalih putri Bapak Rudi Hartono ingkang asma Aroman Bagus Aprilian wah nek tau iki masane nggih menawi kados hajatipun Pak Tono sak bocah kuwasa tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih sak badanipun hati cara tasakuran nika nadar Pak mugi-mugi Gusti Allah paring berkah kawilujengan dumateng sedaya keluarganipun pinangan hayam tentrem tebih saking balak tebih saking bilahi tebih saking kala sekathayan kala semingkir saking kersane Gusti Allah lumantar donga pangestu sagung para panggawé kasampurna wonten ing kalikan kalih menika ini saking para tamu datang kelumpen kula boten hante dawa kandha ngalantur atur becik adicara enggal kapul awakan singkat padat itu sebanyak sampeyan Mas Dedi larase pelok laras pelok ayo numpak perahu wae terus dipeleroki takol artis iku sinambi mlaku wae yen sing sinambi lumpah mawon monggo Pak artis 1 2 3 4 kire kabeh kinaturan jemeneng ayo nyambut gawe bareng karo paguyuban seni Gajah Iyang Kutu Angga Jaya beres bal or artis kowe digarap orno-orno jam 7 unggah kene gajah nek perlu Pak Tono kowe diunggah kene gajah ora apa-apa sak putrane ora apa-apa ora apa-apa kuat dijamin kuat awas maju-maju kok orang sedek ini ya yang kutu
Cek.